Matur sebadun bawa pangandali woro ingkang sampun nyaosi wedal dumateng kawula sakonco. Sadherek dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinaratan sikawalasaning Gusti mugi kabagyan kasarasan soka wilut sing tansah kajiwa kasarira kunjuk dumateng sagunging para tamu. Dalasan keluarga kang panjenenganipun Bapak Sunarno dasan Ibu Haryanti ngaturaken wilujeng siang wilujeng pepanggihan lumantar kawula sakadang pamentri budaya campur sari ringkes Anggit Production. Marak sowan keluarga kang panjenenganipun Bapak Sunarno dasan Ibu Haryanti kepareng handharekaken laksananing adicara pamboyong ing putra pinanganten Nunjuk Bagus Anggit Pratama ingkang sampun jemput dawuh kalian Roro Ayu Putri Ari Ardian, putri saking panjenenganipun Bapak Suharno dasan kalian almarhumah Ibu Eni Astuti wingking saking Laladan Sidoarjo Belangwetan Klaten. Mugi tansah tata pitulungan pangatus sagunging para tamu resang pinangan kekalih pun ayu beberan agung tansah manggira wilujeng tinebena godholan rencana lan saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lumantar para kadang Anggit Production marak sowan sinengguyung Triwiduwati ingkang samangke caos panglipur suka parisuka kunjuk dumateng sagunging para tamu narengi para kadang catering caos pasugatan kunjuk dumateng sagunging para lenggah au tepang sunggal baka sawiji urut saking Iring Etan. Lumantar para kadang Anggit Production kemareng jumeneng diajeng Maya lumantar para kadang Anggit Production. Sumusul Widowati kang kalih lumantar para kadang Anggit Production Titit Fernanda. Ingkang pungkasan menika BB barang baru. Ayo Novanda ini Cahayu. Wah ya Allah. Sang yang para tamu lenggah kakung semono putri saudara kena beten Triwiduwati sampun kabaran sumedang sekitar melenggang anti mardu mardika yang penggalih sinambi akrabi pasugatan sinambi nabi caos pakorban lumantar perkadang Anggit Production segalangan pambuko lumantar perkadang Anggit Production ya.
sembahun sampun kapiyarsa salam pamukala mantar kadang Anggit Production. Mugi saestu dados naskara pirsa gunging para tamu.